Bapak Ibu, para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun nglampahi gesang ing dinten menika, lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan sansaya ngakeni Gusti Yesus menika Allah ingkang manjalma dados manungsa, dados juru wilujeng tumraping donya. Kula panjenengan sami lumantar Sang Kristus kalebur katebus sedaya dosa-dosa lan kasekengan ingkang ngalang-alangi kula panjenengan minggah swarga. Dinten menika sesarengan pasaman suci sawegung kula panjenengan mestakaken Santo Thomas Rasul. Santo Thomas menika dados salah setunggal saking rasul cacah 12 ingkang cukup terkenal. Awit menapa Rasul Thomas menika rasul sing ora pracaya yen Gusti Yesus sampun wungu saking seda sadurunge weruh dewi. Nah menika dados salah setunggal tantangan tumraping iman kapitadosane awake dhewe. Sadar menapa boten kadangkala awake dhewe ya sok-sok pengin kaya Santo Thomas sing aku ki percaya karo Gusti ning luwih percaya luwih mantep yen weruh dhewe. Iso pinanggih kalian Gusti, iso ngalami maneka warni pitulungan dalem Gusti, bisa nampa mukjizat sing luar biasa saking Gusti. Menika sing kadangkala lajeng sacara kamanungsan pengin awake dhewe tampa diarep-arep. Mila jaman rumiyin wonten mukjizat-mukjizat penampakan Ibu Maria, mukjizat penyembuhan. Menika perkawis-perkawis sing laris ana ing prakaraning iman kapitadosan. Ning Gusti Yesus tansah paring pemut, berbahagialah orang yang tidak melihat namun percaya. Luwih bejo wong sing ora weruh ning percaya. Menika sing dikersakake Gusti Yesus. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suwawi sami munjuk Gusti Yesus sabda dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. KBKO kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi roing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapetik saking Injil Yohanes bab 2 ayat 21 ngantos dumugi 29. Thomas salah sijine murid rolas sing karan kembar pinuju ora ana nalika Gusti Yesus rawuh. Thomas dikandhani murid-murid liyane, "Aku wis padha weruh Gusti." Nanging wangsulane Thomas, "Yen aku durung weruh dhewe tabeting paku ing astane lan durung lebokake drijiku ing tabet mau sarta durung lebokake tanganku ing lambung dalem, aku ora arep ngandel." Let 8 dina para murid padha ana ing kamar lan Thomas ya ana ing kono. Senadyan lawange dikancingi, Gusti Yesus rawuh lan jumeneng ana ing tengah karo ngandika, "Dipadha tentrem." Tumuli ngandika marang Thomas, "Kene drijimu lebokno lan tamatno tanganku. Kene tanganmu
lebokno ing lambungku, aja seneng maido nanging ngandela. Thomas caos wangsulan ature, Gusti kawula, Allah kawula. Gusti nuli ngandika, marga weruh aku Thomas, kowe ngandel. Rahayu sing ngandel senadyan ora weruh dhewe. Makaten sabda dalem Gusti. Suawi sami munjuk, Gusti kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, waosan Injil nyariosaken pengalaman iman para rasul rikala Gusti Yesus wungu saking seda. Wonten ing pepanggihan sepisanan pranyata Gusti rawuh, Thomas ora ana. Saengga rikala diceritani para murid sanese, Thomas ora pracaya, ora ngandel marang critane murid liyane. Lajeng seminggu saksampunipun Gusti Yesus rawuh, Thomas ana. Nah ing mriku Thomas nembe pracaya lan Gusti paring pangandika, aja seneng maido ning pracaya. Nah menika nggih saged dados tuntunan tumraping awake dhewe. Jenenge ora pracaya ki apik nggih. Awake dhewe butuh bukti, butuh data, butuh fakta supaya anggone gawe keputusan bisa bener, bisa wicaksana. Ning nek maido menika sing boten dikersakake Gusti. Ora pracaya ora apa-apa ning aja maido. Maido menika mitrat kula wis ora pracaya ning ya ora gelem nampa masukan-masukan, termasuk ana bukti, ana fakta, ana data, tetep dipaidu. Mergane apa? Wis katutup atine, wis katutup kupinge. Kuwi wong-wong sing maidu. Mila yen kula panjenengan wonten ing gesang pasrawungan ngadepi wong-wong sing dadi tukang maidu, ora gampang. Mergane diomongi kepiye wae tetep maido. Yen Thomas kula kinten kasebut maido awit sampun diparingi paseksen saking para murid sanes-sanese, tetep ora pracaya. Awit wonten ing aturan utawi wonten ing hukum Yahudi, paseksen wong loro sing padha menika wis dadi bukti. Lan sing nekseni Gusti rawuh ora mung murid loro ning 10. Lan paseksene temtu kemawon sami, wong kabeh ketemu pinanggih kalian Gusti Yesus. Ning Thomas tetep aku ora ngandel sadurunge nglebokke tangan ing lambung dalem, nglebokke driji ana ing tabet dalem. Nah menika sing jalari Gusti Yesus lajeng mastani Thomas kuwi maido. Mila saking cariyos menika Gusti Yesus paring pitedah dumateng kula panjenengan sami, rahayu sing ngandel senadyan ora weruh dhewe. Nah menika dados tuntunan tumraping kula panjenengan sami, Bapak Ibu para kadang kinasih, anggene mbangun iman. Kadangkala kados ingkang kula aturaken ing ngajeng kala wau, awake dhewe sok-sok kaya Thomas, maido tumraping iman kapitadosane awake dhewe, ragu-ragu tumrap apa sing awake dhewe yakini utawi pracaya. Tiang-tiang enem putra-putra Bapak Ibu jaman menika wonten ing pengalaman wawancara calon penguatan, sebagian utawi saperangan menika tasih ragu-ragu tumrap iman kapitadosane. Awit menapa kadangkala nyuwun sewu menika tiyang sepuh ora bisa paring tulodo, ora bisa paring kasantosan. Awit menapa lari-lari menika yen kula takoni, lha ngopo kok kowe ragu karo imanmu? Lha pripun Rama? Wong bapakku ora ning gereja, kok aku diwajibke ning gereja? Wong bapakku ora tau sembayang, kok aku kudu sembayang padinan?
Nah menika jalari lari-lari lajeng tuwuh pitakenan ing manah. Lha apa gunane nang gereja wong bapakku ra ning gereja kuwi uripe penak, nyambut gawene ya lancar. Ngopo aku sembayang padinan wong bapakku ra tau sembayang kuwi ya mangane telap-telep, uripe ya biasa wae. Nah menika sing kadang kala jalari lari-lari lajeng kelangan sosok idola, sosok sing bisa dadi panutan. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.